Lha unta kan. Enggak sih kok Iki unta. bakal ngengkel tekon kuwi ya bangga. Unta ya nek teko aku unta ya nek Arab ora dhewe lek pun binatang dhewe nek masa ngerti. Lah kok teko unta teko alas. Ngombene akeh unta. Mobilnya Terus tenan. Tapi kok sampai ora nek kali ae dhewe bingung ngombene untane iki lho Mas. Cuma enak gue Jaran. aku lek mung gak enak ya gak enak yo mung ngengkel tekon unta ae ngono. Aku gak paham masalah untuk jaran ini gak paham. Aku lek kodok tek aku unta aku piye ngene wae. Ngombe sor ngono. Dulu ora enak ya ora enak ngono kok. Ayo. Ya nek Arab ngono unta yo ora darah dhewe. Mung kodok rusa. Lho rusa ora enak. Ora enak ya bakal ngengkel tekon kuwi lho bangga. Anake mek jaran kuwi ora